Matane iki. Bah, apa? Bah, Zaman yang gede, gendang ijo, ijone gendang abang. Mari ngono kok posisine masuk dek super dek A. Posisine rego gak usah dur-dur. 15.000 ya cukup wes untuk sak ton. Kena wes digawe kehidupan sehari-hari. anjir jane. Tapi HP-ne kene. Wah, ngelap iki jelas ngelap. Neng tidak golekane. Bah. Jaluk iki mau lho. Ora krungu. Bah, ya duit. Apa dok? Duit. Kayak apa? Duit tuku dolan. Aduh, gitu dineh lho. Iki lho sing urung panen ngenteni iki lho. Sawi, Bah. Ijo jane iki. Tunggu iki golek panen duwe kangge sampean. Sawi lho kowe, Bah. Yo Tak enggak ulan lho. toh. Kan jual duit piro toh? 100 loro 100 wes 100. Nah, ini lek 100. Enak, aku murah yang budal sak iki lah kuwi. Mikir ke tuku pupuk iki lho. Ini cukup ya? Apa iki 5.000 iki? Lah cukup ya itu cilo kan cukup toh. Kurang ta ngombene? Nah, Ya wes, terus undangan lek. ya wes sik sakit aku. Kayak angel Sik. penjualan duit ta iki. Nuruti lah anak wedok sithik-sithik berduit. Ngenteni naga ya sik suwi sik ijo-ijo ngene iki. Dulu dijalui karo anak wedok. Lumayan 5. Dalah. Pagi gak dikunci. Loh, ayo meduno ayo. Oh iya. Sepi uang kok. Apanya apa tapi ini? Ini apa? Lah iya, Yang nagai. aku dosa. Kamu boleh sana angkong nih. Ayo wes. 10 kilo ya? Ya oke. Oke. Ini sandal lagi. Apa nih? Nyangklek piye to iki jane? Abot. Luwara ki lho. Ayo sidik. Ayo. Ayo Pak. Mosok Pak nek. Iya. Loh, makbut tuh ya? Iya. Ayo dul dibuka isik ayo. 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 Loh, iki demek nek kok ngomongin apa digawoni. Landi. Coba sih ya. Wah, Bang. Buka aja sana apa? Mantan bujuke no. Oh iya. Gentiliane ya. Iki abang. Iya wes. Loh, Harumnya. iki yo enek iki. Lah iya. Iki jiko. Jiko dipangan. Ayo. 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 Weh, sapa kuwi? Bang baik. Apa? Ayo. Oh, tak peteng modasmu itu. Agak oke nih. Woi, aku kunci woi. Ali aku ibu konco nih. Sorry. Oh, lagi pergi lomba karo maling-maling anak cilik ini. Oh, seutuh. Alhamdulillah. Iki gara-gara kowe iki jane ora kira ketahuan lek ra gara-gara kowe jebok-bengok mang wayahe. Aimu dong. Wah, aimu dhewe. Aimu kuwi. Kowe rasa guyu-guyu nyang apa jane? Saiki ngene penake. Piye iki? Awak dhewe balik sik ya to. Ya. Nyusun strategi Tragedi wae. mati cok. Oh iya. Strategi baru. Ayolah pulang. Sik to. Apa? Apa? Strategi. Wen. Yo. Ane iya bener di Mas.
Lah kemana sampean, Mas? Doa iki to iki komando kae. Lah kok ada terus lewat sini. Waduh, meten. Desa ndi iki? Oh, Maling iki. alah, itu anu itu aku ini golek penggawean. Gak kowe modelane urung lapor Pak RT we. Kok masuk lo dindi ngene iki ya. Pak gini, Sopone Pak Wagini. Pak RT, gak piye maksudmu? Rene ndang. Kurene perantau ceritanya. Terus golek penggawean. Terus Selalu dindi iki. melak kowe. Ini. Oke, penak mangan oke. Alah, nah. Lah gelem yo wis. Yo Mas ya. Melok ya ayo. Ayo. Sik batekan sik. Nyapo Tabrake mau. Oh. Kowe yo. Oke, penak. Mobil lagi. Ini tuh, ini cocok nih. Oke. Kuli ya. Es, apa-apa es. Ya, oke. Ya saya tak teluk nih tengah lagi. Apa nih? Apa nih? Udah masa muda. Ya. Ya, apa ini? Pesawat. Siapa? Ujung aku mau ayo melak. Siapa? Beda. Oh iya deh. Ayo. Ayo, kita gaya penak iki ayo. Ini poin lah itu. 2 kilo penak bos. Oh iya tuh. Bos. Kesungguh kafe iki. Bombe sak mrungono. Yo. Ron. Takut ngono ron. Paham nama kene? Kun bos. Yo, yang guyu ayo. Iki lho kene iki dikres iki. Heeh. Iki god apa jenenge? Wah, dikres iki dhisik. Sing tua-tua ngene iki diwiwil. Kono. Siap bos. Angel era mau anak buah sitok yo jangkrik ngono. Duh, ya Pak nih apa ini dia? Radong. Bos. Nyo, Terus, ya Pak nih bos. dicepot sik matane. Kacamatane iki dicepot dhisik. Aku guyang Siap guyu. bos. Taleni. Ini bos. Yo keliru no. Lebih. Ngene lho lek naleni iki. Beh. Ngene. Nah bos. Nah, taleni kene ane. Beh, yo iki yo iya lho sik takon iki lho. Beh. Siap bos. Gawe ra bener yo ngono, Cuk. Sinten anak nek mege? Kabeh ditaleni nggih. Duh. Iki mau. Oh, iki mau jelas panggon apa iki mau. Tapi Roy. Sik lah. Delok TikTok dulu. Kok kurang banter. Keren lah. Baca dulu. Kawan dengan barang bedal-bedal. Iya ya saya tahu, udah ngani loh, maca. Bener lagi. Aduh. Ada apa kamu? Apa kira? Dan penak tenan lek dia anak buah iki. Sing benar Ron. Pitik.
Oh, naga sing. Ron. Kamu ya. Di penggian kok ngene iki wis maton itu. Turu sik paling enak iki. Ron, aja lali Ron ya kabeh lho ya. Dimarakne. Ya. Lelo niku. Ron. Marakno sik Ron. Bosmu ati turu sik ya. Oke. Sepi. Neng di lencong tuh dong. Neng di tau lagi. Mas. Mas. Neng di lencong. Lencong, Ha. lencong sopo? Bosmu. Oh, bosku. Nanti. Mau ning kono kae, Pak. Oh, Rana. Oh, Mas. Ya, Mas, suan. Oke. Ini tau lencong. Ya, ya. Kayak kok ya karek. Lah kuwi bocah enak-enak turu. Kancane kan gawe. Arek iki. Orang tahu di sirati banyu terakhir. Tenang. Ya kalau kelas aku kenen. Banjir. Ancare banjir. Tai. Enda bunda. Bunda. Tidak. Oh iya ndak. Yes. Ono gawe iki mau koyo ngene iki mau. Lah anu ndak nek kae lho ndak sanda. Beda iki janji apa ora aku? Hah? Pohon ngetene ning ndi? Jajali. Wis teko to. Teko apane? Iki lho. Budal urung iki. Hah? Ayo. Lah aku mau koyo wis teko to ndak. Kowe ngimpi kowe. Rasa ngindor ae, budal. Ngene kae. Apaan sih ngene-ngene rek, budal? Ya wis, Jan. Nek ayo Ayo, disirami. Halah, wis ngono ae. Budal kenang. Wis gak adus-adus e. Ora usah. Ayo budal. Ya wis, wis Jan. Ayo kenang. Yo sik to. Celak udan iki lho, kae. Mangandunge kae petang. Kidon. Ayo kenang. Yo sik to iki lho. Bah. Tapi pun iki lho. Banjir. Oh, lah iki. Yo sik to, ayo. Ayo. Ayo lagi lewat gas ya. Oke. Strategi baru. Apa seragen? Aduh iki. Apa? Wis ayo gue beda gue. Ayo. Udah dikirim ya ya. Aku punya akal baru. Ayo. Ayo. Iya ini goncengan. Wah, aku. Bukan. Oh. Iya to iki. Jagang pedae terus sapa lek kowe panggung ngene iki ayo. Beda li. Malah Ada gitu. ya kowe ning sore ae. Ya. Nah, Ayo. Gas. ayo. Oke, dulur-dulur, aja lali subscribe channel iki ya. Enak aku. Enak aku. Dah ngomong iki lho. Enak aku. Aja lali like dan subscribe, oke? Subscribe share ning Jawa Tengah lho. Nyapur Jawa Timur. Iya.